Iya, luar biasa, matur sembah nuwun. Satu tembang Terminal Gayatri Meet in Dwijo. Monggo. Oh, sampun lho, Pak. Masyaallah, nggih. Matur mbah nuwun. Ngapunten, Nggih, niki dawuh, dawuh. jenengan ndak kena macem-macem mergo niki di wilayah saya. Leres-leresipun ngoten, leresipun ngoten. Nanging saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah. La quwata wa la quwata illa billah. Mas Minto. Nggih. Dalu niki saged nderekaken panjenengan sampun pinten-pinten putaran, dalu niki pinanggih malih. Nggih. Sowan wonten dalipun Pak Darmaji, Bu Suliani ing dalu menika nglenggaken keng putra wonten ing Pawiwahan Agung, wonten ing pahargyan menika andum katresnan anggenipun bebrayan, insyaallah tumuju wonten ing bebrayan ingkang sakinah mawaddah warahmah, Amin. tinampi ridho lan hidayah, pinanggih barokah barokah barokah. Amin. Dongane wong melek wengi bengi iki Amin, amin. Akeh diijabah dening Estu, Gusti estu, Allah estu. taala. Ternyata piyayi ngriki-ngriki nderek Bragung, Mas, nggih. Sumbragung nggih. Alhamdulillah piyayinipun leh semanak grapyak, Mas Minto. Dalu niki mengeti keng putra anggenipun lenggah wonten ing Bale Wismu Agung. Nyuwun pangapunten, Mas Minto. Nggih. Saben-saben wonten pahargyan lak mesti mantenan, nek mboten Mantenan. mantenan bersih desa. Yen ora bersih desa sunatan, luput saka sunatan syukuran. Syukuran. Kula nek syukuran, sunatan, bersih desa kula sik gelem urun donga, urun rerembug ingkang positif. Ning dalu niki kok kula ken urun rembug, pangapunten saestu. Kula nek dalu niki anggenipun Mas Heru kalian Mbak Akvina, anggenipun bebrayan, pangapunten kula mboten saged tutur-tutur. Sami, jenengan Boten. kalih kula profesinya sama, statusnya sama. Dalu niki kula nggih mboten patek wani nuturi temanten. Lah niku, Mas Niki Minto. dipasrahke kalau dulur mulanang, Mas Didi. Nggih, kersanipun Mas kula kluthuke mawon. Soalipun kula niku ajeng tutur-tutur manten wedi. Wong kula dhewe butuh dituturi to, Mas. Nah, dalah. Niki. Dadi kula niku pasrah bongkoan kalih Mas kula sing lagi niki lebih positif pikiranipun. Nah. Ngoten. Mula iki Kersanipun nggih. tanggung jawabe Eh, Mas diaturi. Jo Kluthuk. Wis ben Mas Jo Kluthuk mawon sing tutur-tutur, kula tak meneng mawon. Padha kalih kula nggih ajeng meneng niki mengke. Ngoten lho. Wis saiki masa bodho sampean, Mas. Masa bodho sampean kepiye apike Mas Heru karo Mbak Akvina iki kepiye? Ngono. Awakmu piye? Aku tak ora melu tutur-tutur, diomongi aku wedi kok. Aku ki dina iki butuh dituturi. Iya. Ngono. Dadi gempil kamardikan, Mas Kluthuk nuturi temanten, awake dhewe Nah, niki. gempil utawa Niki. melu kaya ngapa mirengke Nah. tuture. Sampean tak hormati sebagai wong sepuh. Disesep supaya ben iso apuh kepiye pikirane sampean. Percaya pancen ya, Ngono. merasa nuturi mergo keluargamu dhewe ya sik. Ora kok murat-marit jer, aku iki bocah nem wis sepuh saka pantene kok. Bener. Tapi awakmu ki termasuk introspeksi. Nggih. Bener lah. Wong iki kudu sadar diri sing kepiye-kepiye anggone. Iso nuturi wong ning harus introspeksi diri sendiri. Mawas diri. Iso ngajari ning kudu iso nglakoni. Nglakoni. Apik. Wong Mas. awakmu nuturi manten kan ya ora mungkin. Nggih. Wong awakmu ki ya sik gejolak rumah tangga sik murat-marit. Ya butuh sampean sing Iya. Ning ya sok nulari. Nggih, Nggih. betul. Ayo sing langsung nuturi neng buri, neng buri. Loh, lah ngopo to, Mas? Kok ngarep mburi ya padha wae. Ya setidaknya itu harus jelas ngono lho. Yang di depan. Iya, Sing gak iso nuturi. Neng buri. Oke. Ngono lho. Jadi penting. Masalah ini Kula niku kalih Mas ku ngeten senenge. Saling menutupi dan melengkapi, Mas. Betul. Mboten kok congol cumongol mboten. Dadi kula nek ora iso tutur-tutur nggih Mas kula sing nuturi. Penting. Panjenengan pun pasrah nggih Mas. Mergo rumangsa ngrumangsani enek sing luwih pinter, enek sing luwih sukses, enek sing luwih ngerti. Saestu, Pak, saestu. Mula nggih monggo Mas Jo Kluthuk. Lho, kowe nyapa ning ngarep iki? Lho, Iso nuturi manten apa ora? mboten saged. Ora iso kok ning ngarep iki. Lah kudune. Ning mburi. Lah yo ngono lho, wong yo aku ki aji. Nah, ya ngono. Keluarga. Alian gen. Keluargamu ya ora mos. Sik toh. Lah sampean kok yo melu mubeng mburi ngopo? Keluargaku ya murat-marit. Kowe iki yo sembrono kok iso. Pak Darmaji menika piyambakipun. Pak Darmaji menika. Nika Pak Darmaji. Ngono kalih Bu Sulan. Kalih Bu Ayo. Sulaini. Bu Sulaimi. Piyayine iki merantau, Mas. Nggih, Pak Wonten. Darmaji teng Malaysia, Ngoten. Bu Sulaimi Nah, niku teng Taiwan. ngono. Jadi mereka berdua itu, beliau berdua berjuang. Ini yang bisa dinamakan bahwasanya mereka berdua. Pak Sulaimi kalih Bu Pak Darmaji. Pak Darmaji kalih Bu Sulaimi menika pahlawan devisa negara. Ngono. Pak Minto. Jadi beliau berdua itu bisa dinamakan pahlawan devisa negara. Nun sewu. Ini sudah terbukti bahwasanya kesuksesan beliau menika sing lanang nyambut gawe ning Malaysia, sing wedok nyambut gawe ning Taiwan, nyatane sak menika saged dados keluarga ingkang sukses wonten ing Rejo Agung menika. Alhamdulillah, kok Rejo Agung mbahmu Di sini iki Beragung. Beragung. Wah, lah iki ya rada Wah. slewang iki ya. Teng Beragung menika dadi dhuwit oleh ke Malaysia, dhuwit ke Taiwan, menika diklumpukne dadi siji ning Beragung, menika beliaunya keluarganya sampun sukses. Nyatane sudah terbukti beliau berdua menika sampun duwe usaha. Usaha napa, Mas? Pabrik paralon menika sak menika. Paralon mbahmu kiper kok iso. Wong kuwi tempat pembuangan air kok iso pabrik paralon iki lho. Wah, kowe iki jan mripate kon ndi kok, Mas? Dadi ngeten, Pak Minto. Pak Minto. Manten berdua menika. Endi mantene iki lho? Kok manten berdua menika endi? Wong mantene di depan kuwi kok Ndi iso. mantene, ndi mantene? Lah kuwi baguse kaya ngono, putih kaya ngono kuwi jajali. Ndi? Burison kuwi lho. Disel gudelmu. Ya ampun, Oh, iya. Mas Heru iki lho. Wong mau wis jagongan ngono kok iso. Putih kuwi oleh lek sadurunge ndek bojo. Ning yen wis ndek bojo kudu ireng. Piye ta bocah iki Sik, kok iso? sik, sik. Ini harus diperjelas, Loh, putih harus oleh sadurunge dadi manten. Ning lek wis dadi manten kudu ireng, Pak Minto. Lah kok ngono? Lho nggih no, putih ki biasane sadurunge dadi manten kuwi ndelik perawatan ki penting. Tapi sakwise dadi manten kudu bekerja keras nyambut gawe untuk menghidupi keluarga. Paribasane ora roh udan, ora roh panas. Ora roh awan, ora roh bengi. Kudu nyambut gawe. Paribasan adus keringet dilakoni. Adus keringet iki kudu dilakoni. Kudu ireng ya. Lho nggih no, Bos. Bener. Loh. Biyen ki ibuke cah-cah ki penyawangku saurunge dadi manten ki putih. Putih. Bareng suwe-suwe kok ireng. Nah, ngoten lho. Pak Nggih Minto. niku, nggih niku. Malah kuwalik. Eh? Biyen Ibu Sri ki ireng. Heeh. Saiki putih. Sapa sing ngomong kuwi apa roh lek putih? Roh. Ireng. Mosok sesuk potonan lho. Kok mbok kon moto ki urusan apa kok iso mangsane? Dadi ngono lho, Pak Minto. Heeh. Dadi manten ki nun sewu. Wong lek dadi manten wong lanang kuwi paribasane aja wedi awake reget. Aja wedi kesel. Aja wedi kesel, aja wedi elek, aja wedi awake reget. Ning misi dan visi kita nyambut gawe dienggo murekapi keluarga. Masya Allah. Berarti wandene kaya Kang Rama. Lho iya no. Pak Darmaji. Sampe sani Pak Darmaji ke. Hmm. Pak Darmaji apa sani? Nika lho piyayine senden ning mburi. Lah yo kae lho beliaunya lho. Piyayine gede dhuwur. Gede dhuwur bringose kandel paribasan kaya wayang menika Gatut Kaca. Heeh. Pak Darmaji. Lho iya. Pindha Raden Anom Gatut Kaca. Ngambah Dirgantara. Ngagem caping Basunanda. Basunanda. Udan rakudanan Panas ra kepanasan. Sebabe Mergo ngiyup ning omah. Dadi kok ngiyup ning omah iki lho kok. Nyambut gawe ning proyek. Gitu, Pak Darmaji gitu. Pak Darmaji lho. Biyen Pak Darmaji ki putih. Pak Darmaji. Lho. Wah iya. Begitu Yayine tur lho ora sombong Ora lho. sombong. Biasane nek kagungan gawe iki mesti ning ngarep dhewe to. Malah ning mburi kok. Delik. Lho lho. Kuwi ndudone wong sing duwe jiwa adigang, adigung lan adiguna. Lho. Dadi ora Ora sombong. duduh-duduhne wong lek sukses kaya ngono kuwi. Masyaallah. Lho, Ning jero kaya ngono ya Loh, Mas Grapyai. Ora roh. Pripun? Mau aku teko ditokne kabeh. Masyaallah. Enek lek petang lodong. Lho, petang lodong. Petang lodong mek kripik tempe tok. Kuwi mau Iki lho jane ngene iki lho. Ah, iki lho. Kowe iki kudune lak ya melu bangga wong ya apa-apa enek kok iso. Enek apa Kuwi sik ning ngarep. Sing ngarep Ngono. petang lodong. Nah, Heeh. Nek mburi ki nek 6 lodong, Pak lah Minto. kuwi komplit neh. Kok komplit tak mek kerupuk iwak tok. Jadi, Lah ya beda kok iso. Tapi hebat lho Pak Minto saestu. Hebate? Loh, Pak Darmaji lho. Nggih. Pak Darmaji menika nyambut gawe ning Malaysia, ibuke nyambut gawe ning Taiwan. Iki Piye? mung apa? Monggo mulyakne anak. Mulane ada kata-kata wong tua mesti mulyakne anak, ning urung mesti anak ki iso mulyakne wong tua. Wong tua siji iso Ngopeni anak limo, ning urung mesti anak limo iso ngopeni wong tua siji. Lah kuwi lho sing kudu Loh, iki penting lho, kata-kata iki penting. Wong tuwa Wong tuwa iso siji. mulyakne anak, Ning urung mesti iso mulyakne wong tua. Sapa sing ngomong? Sing ngomong Pripun, sapa? Kula Kata-kata bijak lho, Mas. Lho. Anak ki iso mulyakne wong tuwa lho. Kok saged? Proses pembuatan anak kuwi wis mulyake wong tuwa lho. Proses. Ayo. Oh iya. Penak lan mboten penak niku gumantung atinipun, Nah, Pak. kuwi ning awake Mboten. dhewe-dhewe. Tegese menika kula ngendikan matur ingkang kados mekaten menika. Ngendikan ya matur. Matur, matur. Contohmu mbok wis ngomong Loh, ngono wae. iki jelas lho. Rungokno. So jenenge anake jenenge apa? Mas Heru. Ru. Heru. Gedhi kono kowe engko tonyo ndasmu bar kowe. Gedhi oleh, tapi pengalaman dalam hidup berumah tangga ki oleh kowe aku. Lah, Mas Heru ki jam terbange kok ngendi-ngendi kok. Jam terbang ini apane lho? Lah, sampean Jam diding aku ya 6 aku ning. Jam terbang ki pengalaman ki lho. Ngono. Sampean kudu iso mulyakne wong tuwa. Ru. Mula Pak Darmaji, Bu Suliani. Kuwi kudu mbok mulyakne. Putrane Pak Darmaji sapa? Nggih, Mas Heru. Mulyakne wong tuamu. Apa meneh mulyakne wong tuamu wedok. Insya Allah kuwi iso membina rumah tangga sing sakinah mawadah warahmah. Nah, Kuwi iki lho, lho. Mas, kuwi lho, Ki Mas. mesti ngerti mergo paugerane kesuksesane anak ki gumantung neng wong tuwa Wong tuwa wedon. Kula yen kepengin sukses angger nyambut gawe lak mesti ridone wong tua, Pak. Iya. Nggih to? Iya. Mesti dilangkai. Mas Kluthuk niku angger budal nyambut gawe. Aku jemene kok dilangkai. Aku mesti dilangkai karo diuyuhi ya. Dilangkai iki dongane wong tua ki Pas lho. nglangkai anyang-anyangan ngono lho aku. Ngono. Lak lenggahe wonten mriki. Eh. Nyambut damel wonten Malaysia kalian Taiwan. Jadi ngene, Pak. Ki nek dijikuk saka Malaysia karo Taiwan, kuwi tembunge iso mata. Mata. Dadi sing lanang nyambut gawe ning Malaysia, sing wedok nyambut gawe ning Taiwan. Taiwan. Itu lek kita bisa menyatukan kata-kata itu mata. Ma ki Malaysia, iki Taiwan. Taiwan. Jadi saya bisa menghimbau nuturi temanten lanang karo wedok, mata ki cinta itu dari pandangan pertama dari mata, akhirnya timbul di hati dan nanti akan membina rumah tangga sehidup semati. Masya Allah. Iki lho, Loh, Pak. iki wis pitutur lho, Pak Minto. Iya. Dadi wong wedok karo wong lanang, bapak karo ibu iki nyambut gawe ning Malaysia karo ning Taiwan, kuwi saka mata mlebu ning ati, akhirnya bisa membina rumah tangga sehidup semati. Dadi rumah tanggamu, Ru, iki kudu sehidup semati. Lah, wondene metu siji, Metu bareng, maem siji, mangan bareng, dolan siji, dolan bareng, turu siji, turu bareng, adus siji. Dewe-dewe, dewe-dewe. Lho, kok ora bareng? Kula adus bareng ya kungseng jenenge cilik, Pak, tak delok cilik mau jenenge. Cilik. Ngono iya. Dadi penting, Pak Minto, ngoten niku. Tane Loh, eh ta itu apa? Ta ki wis tegese tanggung jawab. Tanggung jawabe wong lanang apa, tanggung jawabe wong wedok apa. Wong lanang nyambut gawe, wong wedok mempersiapkan apa yang menjadi kebutuhane wong lanang. Ah, nggih. Heru nyambut gawe golek pangupaya jiwa dienggo nguripi keluargane, sing wedok ya tanggung jawab piye pamrihe wong lanang ki seneng. Wong wedok Mbak Afina, Mbak sapa? Mbak Afina. Mbak Adwina, Nggih. bojomu ndi to, Ru? Lah, kene ning sandinge kae to. Kok tuwek men bojone, Bu? Mripatmu kae. Wis bae, wis bae, Bae, putung wis. bae wis gedeng ngene. Lah, kowe yo teko aku. Lah, kowe dadak ngeruh nyambut sandinge kuwi. Lah, wong sing sandinge mae kok iso mbok duding. Jadi mengingat seorang laki sebagai saka guruning Loh. keluarga, mula lek nyambut gawe duwe kaya kudu biuk ketubyuk Biuk, diwehne Pak. sing wedok. Nggih. Nah, iki. Contohe kaya kula, Pak Minto. Heeh. Ngono. Dadi kula niku nuwun sewu, bojomu ndi, Ru? Bojomu ndi? Bojone turu persiapan Ah, salah. Engko bengi iki arena dan juara ya kok iso. Arena dan juara piye, mburi jenang tok ya. Ngono, yo. Ngene, Ru. Kel, Herul. Wong wedok ki kuncine siji ben bahagia. Piye, Mas? Kudu mbok blonjo apa sing dadi kepengane wong wedok kudu mbok tutne. Loh, dadi wong wedok pengen apa-apa Tutne, turuti. Turuti. Ya nek kemampuan iki cukup gitu, Mas. Lah, nek kaya Mas Minto bengi mayang ngene iki, buke nyuwun apa-apa iso ngudaneni. Lah, nek terus kemampuane nyambut gawe beda pripun? Sesuai dengan kemampuan awake dhewe, Pak Minto. Heeh. Wis, wong wedok ki senenge apa turuti. Mbuh piye carane golek utangan los. Nuruti wong wedok. Lho, nggih lho, Pak Minto. Lek wong wedok kena nggih daringan patut untuk dituruti. Ngono lho, Mas. Loh. Terus Lah, lek wong wedok mung mburu senenge dhewe ora mikir keluargane piye coba? Gaya hidup Loh, sing dituntut. lek ra gelem nurut, wong wedok nuruti karepe dhewe. Pegat. Kowe aja angger pegat-pegat terus lho kowe. Loh, los iki. Kowe las-los bojomu ya mbok losne. Nyatane kowe dhewe ya mumet to ya an. Loh, Nyetir wong wedok kuwi angel. Wong wedok ki keras kepala. Wah, apa es batu lho? Loh, Sik, sik, sing ngomong lek wong wedok keras kepala sapa? Niki nuwun Sing sewu. keras kepala ki wong lanang. Wong wedok, Pak Minto. Wong lanang. Kok saged? Teko wong wedok-wedok lek wong lanang ante ndak keras kepala nesu apa ora jajal? Pak Minto kuwi kepalane siji, kepalane siji. Pak Minto. Iki kepala liyane, Pak Minto. Iki jane bukune kok ngendi to? Aku nganti gak cethuk aku ya. Hei, Pak Minto iki duduk kuwi. Iya. Ayo terus coba. Wong wedok ki di nuwun sewu, wis dikodratne keras kepala. Tapi mek kepalane tok, liyane empuk. Kowe aja pilih-pilih lho. Wis to. Kabeh ki ya ana sing keras, ana sing empuk. Tegese keras kepala ki pemikirannya sok kalau wong wedok ki nuwun sewu. Ki kodrate ya. Siji gampang emosi, loro cemburu ki tinggi, sing keloro apa sing didadi karepe kudu dituruti ki wong wedok. Tambah sitok. Tapi atine ki empuk, tegese gampang nangis. Lah kuwi. Tangane ya empuk, gampang nyambut gawe. Alhamdulillah. Lah, terus liyane ki ya Justru sing nangis ki malah sing atos. Pak Minto iku kolo nyapa to Pak Minto. Sampeyan ndak ngerti apa sebabnya kok nangis ki mergo atos. Lah ya. Mergo nangis ki duwe gegayuhan di kekarepan. Kudu Ki lek dipinangkan. ngerayu karo wong lanang terus kanggo cara nangis. Wong lanang ben nyoh sakmene, nyoh semene. Gitu, Pak. Pak Minto, Hah? niki ilmu kula. Wis to. Iki lho, rungokno kodhok kaya ngene. Kodhok ya. Kodhok ki ramene kaya ngene. Iki aja mbok delok kodhoke, Didelok piye, Mas? Didelok sasmitone. Tapi aja entuk ngorek lho. Lho nyapa? Nek ngorek kobong iku. Kobong ndasmu iki. Ngono. Wong ki. Kene. Dadi nun sewu Pak Minto. Hah? Dadi Heru karo Mbak Vina iki kudu nyenengke wong tuane. Aja duwe jiwa idealisme, tegese nyenengne keluargane awake dhewe, ning ya kudu duwe prinsip nyenengne wong tuane lan nyenengne maratuwane. Lah nyenengne iki karo materi. Lho ya ora no. Ru. Heru. Lho. 15 tahun aku rabi iki ra tau kok seneng karo wong wedok liyane. Masya Allah, pinter imanmu, kuat takwamu ya gede. Lho kok takwamu gede wong aku dipantau terus kok aku wis. Ya dipantau ora ki ndelok ngono lho. Kunci keluarga ben harmonis Pak Minto. Heeh. Lho, Deloken sik iki situasine. Kuncine siji Ru. Heru. Sisi delon. Pokoke awakmu ki aja omong-omongan karo bojomu. Lho. Piye to kowe iki? Sik, sik. Kunci keharmonisan keluarga Aja omong-omongan karo wong wedok. Lah dianggap satu. Loh, satu lah masalah. Yang penting untuk menuju rumah tangga yang harmonis. Di kalangan masyarakat terus ndak oleh omong karo bojo, terus nganggo sasmita piye lek jelas diarani wong padu. Ndak rukun. Piyayi sakmene mbane iki duwe bojo kuwi nun sewu lho. Wong mantu ki goleke teman turu anake lho. Mas Heru maune ijen, njur saiki kagungan garwa ki karepe ben enek kanca komunikasi. Wes, golek omong-omongan ki wong wedok sekolah dijak omongan, mesti ngundat-ngundat perkara liyane. Wah, kuwi ngawur kowe nek Mas Heru mboten nih. Sik, ben dijlentrehke kok kudu ndak omong-omongan neng-nengan ki piye? Kula mbiyen iki membina rumah tangga ki 2 tahun, ki kerep omong-omongan, ki malah kerep geger. Loh, tapi setelah aku goleki apa terus menjadi kunci gegerku karo bojoku, ternyata komunikasi. Omong-omongan. Omong-omongan. Tapi setelah aku ora omong-omongan, ki malah harmonis sampai saiki. Aman. Malah Oh aman, iya, Pak Minto. pancen sing apik iki pancen yo meneng-menengan. Meneng-menengan. Oh iya, terus. Ngoten. Dadi lek enek apa-apa, kuwi gawe metode yang lainnya. Bahasa. Bahasa. Contone, Njaluk apa-apa ya digambar. Heru iki mau pengen apa-apa iki? Digambar. Sing gambar sapa? Sing lanang. Sing lanang apa sing Sing wedok? lanang lho. Lho. Pomo Heru pengen lunga, metu. Lunga metu no ya biasa no, gambar kunci. Lho. Berarti Mas Heru arepe lunga njaluk kunci sepeda motor. Mbak Pina ngerti? Ngerti no. Lho. Bojoku mbiyen ya ngono ngerti. Ya mbok gambar. Tak gambar ngono. Masya Allah. Pamane Mas Heru nyuwun mam, pamane. Makan yo gambar piring karo sendok. Mbak Pina ngerti. Langsung bojoku paham yen aku ki njaluk mangan. Lho. Njaluk mimi. Mimi tak gambar gelas. Lho. Ngerti ngono. Paham lho bojoku. Njaluk wedang susu no. Wis tak gambar gelas terus kene andinge bunder-bunder nik-nik ngono. Ya apa kok bunder-bunder nik-nik? Lah nyapa tak cari susu. Sik. Terus umpama sampean arep njaluk adus piye? Adus tak gambar siduk Pak Minto. Mesti bojoku langsung spruntul njuk anduk. Oh. Ngoten niku kula. Ah nek kangen hubungan. Nah, terus pengen kumpul ngene iki, malam pertama kowe mbiyen piye jae? Lek pengen mangan, kuwi tak gambar piring karo sendok. Ngerti ya? Paham bojoku. Lah nek mimik-mimik gelas. Lah nek terus kangen pengen terus, kumpul. Mesti tak adus ya. Kuwi tak gambar siduk, aku mesti arepe adus. Oh. Bojoku paham. Malam Jumat ngene iki. Ya. Sunah Rasul ngibadah. Lah ngene iki nek arepe nyambut gawe ya. Heeh. Aku mesti tak gambar kucing ngono bojoku mesti nyepakne mobil aku. Lho. Ngono. Paham ya? Paham lho. Sing tak takokke ora kuwi lho. Apa? Nek kepengin hubungan suami istri kuwi lho. Lehmu gambar piye? Apa kuwi? Lho. Kok sik teko aku ndak ngerti pitakone adimu kuwi. Pak Minto. Lek arep Lanang wedok ngono lho. Nah, ngono lho. Lah, kuwi to, cis to, cis. Cis ki apa kok iso? Cis tipis-tipis. Maksudnya kuwi hubungan ngono kuwi. Kuwi tak gambar. Lah kabeh mbok gambar kok. Kuwi tak gambar. Piye, Mas? Tak gambar kurungan terus lawangnya buka. Lho, ngono Pak Minto. Sik kok ora padha karo nek maem karo lek Lho ya beda no njaluke kuwi yo. Dadi tak gambar kurungan karo lawangnya buka. Lah nyapa kok ming hubungan lawange buka karo kurungan? Kuwi berarti manuke wayahe mlebu. Ngono lho. Dadi Wo oh. Sasmita. Lek bojomu ora tanggap. Terus Lah coba lek bojomu ndak ngerti. Ora tanggap. Ora tanggap. Kuwi tak gawe gerak tubuh. Lho. Gerak tubuh piye? Loh, nggih dengan gerak tubuh lho Pak Minto. Terus contone jajal piye? Njaluk apa? Ya arep turu awor kuwi mau. Turu awor ya aku lek mangan ngene to. Nggih. Lek ngombe ngene. Nggih. Lek njaluk turu awor wis biasa. Piye, Mas? Njalukku mesti mek ngono. Wah, bojomu mara. Moro. Terus akhirnya kodemu Kodeku mek ngene. Apa wi? Pak Minto nyapa to? Oh, anu olahraga. Olahraga. Nah, olahraga nyapa to Pak Minto? Lah ngene Ngene lho Pak Minto. Senam to, senam, senam. Oh, ngedukne meteran. Lah alah, kok meteran iki? Mosok meteran dulu ning kene. Bar diukur, Ngene lho, ngene. Wah, cepot celana. Nah, ya kuwi lho, cepot katok. Iya, iya. Tanggap. Iki kan gitik iki kok jelasne nyapa to jare yo. Wong jenenge nuturi iki ya nuturi sing apik. Iya, mantu. Ora kok nuturi ning sasmitane sasmita sing ora pas. Guyon, guyon, guyon. Wong Mas Heru iki piyayine meneng ngono kae lho. Eh, Meneng. Meneng wae Heru iki glendem kita ya. Lho. Kok glendem piye to? Tegese glendem ki beliaunya Heru ki glendem untuk membina rumah tangga ngono lho. Wong piyayine nyeneke meneng anteng. Wong ki lak enek pepatah mengatakan to, Mas. Heeh. Air beriak tanda tak dalam, air tenang menghanyutkan. Sik, saiki ngene Mas, Mas Lidik nggih. Nggih. Untuk membuktikan bahwasannya untuk minta hubungan suami istri. Nggih. Iki ben jelas ki diperagake karo presiden. Kuwi lah ya. Jaluk oke. niku to. Heeh. Oke. Peh mat. Coba. Sopo? Sing mari sampean lho kuwi iki. Awakmu. Dadak ngomong ngono kuwi kudune praktek nek karo aku ora pas ngono. Bojoku sapa? Wis milih kono sak karepe kono. Golek sing nganggur e sakmene sik do mangan kabeh. Pilihne to Pak Minto. Kae lho rada nganggur wiraswara lho. Di Wiraswara padha lho. lanange gedeng aja lho iki ya. Lah sing nganggur kuwi tok e kok iso mangsane Eh. Golek, golek, golek. wiraswara. Golek. Ayo sing ndi? Iki do madang kabeh. Kene, Nduk, kene, Nduk. Jale Sing ndi? kancanono kae masmu kae. Iya, kowe lho. Beh, lah kok. Kowe tak golekke jangkelan pring iki lho, meneng kowe. Mangsane angel golek sinden ngene iki. Liya-liyane do maem kabeh iki ra gelem maem kok. Ora gelem mangan. Lah gede tirakate kok kuwi. Gede trakate napa? Iki mau wis mangan tek telung piring kok sore mau. Kowe iki ra sembrono. Pangapunten lho, Mas. Heeh. Wong Pak Darmaji iki piyaine iki blobo lomo. Dadi iki lho delon, yaine wis satene ditokke. Ngene, jale kingko para esuk. Iki engko nusul bakso. Lho. Sesuk isuk piye kowe rumah? Pecel. Pecel. Sesuk bengi sik enek-enek rawon. Lho, tak paling nganti engko esuk tok. Lho tapi rawon khusus kingko. Ning ndi? Marung dhewe. Mangsane. Ayo coba diperagake kaya ngapa? Jale. Iki duduk maneh bojomu, Tuk. Kae Niki, Pak. Heeh. Iki ketoke ngene mawadah tenan lho. Kowe ora sembrono. Ngono. Jale, Gawedi. Kowe iki digolekke rada apik ora gelem jaluke sing ngene sedengan mbok paido kok iso. Ngopo sebabe tak golekke bibit sing gedhi. Nah, Pak. Sing ora mbayar kuwi malah senengane torok karo wong lanang. Nah, ya kuwi. Nah apa? Modelmu. Nyapa? Liyane Pak Minto jogo. Disyukuri tok. Kowe iki ora ngerti urusane wong wedok. Wong wedok ngene iki gemati lho, Mas. Mati apa mbok golekne wong wedok sing ngeleng ning kentongan ngene piye kok. Delok ibu-ibu sing lemu-lemu wis senenge wong lemu ki ndudoke pikirane ayem, atine tentrem. Sing lanang mesti kuru mergo ngenes. Ya ora. Wis lemu. Mosok Heeh. lemu ki ora perkara bahagia, ki ketoke penyakit kae. Aja to. Ayo diperagake jajal. Tarinen jajal. Tarinen. Umpama awakmu anu Mas Heru pamane. Iki sapa? Iki Akwina. Oh, bojomu ngene Heru. Umpama Mas, ya ampun. Umpama kowe iki Tak kempit. Mosok Akwina Bisa modele romantis apa ora? Kowe engko nek iki ra gelem apa tak golekne Bu Is tukang adang. Nah. Sik ngene, Mas, apik-apikan Piye, Pak? le merayu seorang wanita antara Jo Kluthuk, Mas Jo Klitik iki apik endi? Sampeyan tak gandengke karo Mbak Punjung coba. Kula sik digolekke. Ya iya, coba. Peh barokah melu wayang ben bengi digandengne terus lho. Ning ra entuk go mulih to, Pak, ya? Entuk. Ora entuk. Itu lek pengen geger neh kowe. Ngene. Mosok sik kurang ya kowe iki. Mbok yo Mas iki ngengeono lho. Lah, Cangkeme ora ya-ya. Mas iki lho. Eh, Nyambut gawe kok go mulih. Pak Minto, heeh. kene karo iki to. Ya. Nggih. Aduh, lah oleh kodok ijo. Cilik tapi lincah. Lho iya no. Oleh kok kodok bangkak ya. Kowe ora sembrono, Mas. Iki sebelah ki Mek kungkong Eh, kungkong. iki malah aku iki rada rugi kok. Kayak sebelah ki tanduran jagung ning ora bertongkol dua. Nggonmu bertongkol dua lho. Iki malah tongkole ndak umum iki ya. Ngono. Eh, Rajono no. Lah, kok ya Ora nduk. ya-yaan ngono. Lah oleh iki ya. Contohnya Mas Lidik Nggih. menjalin mahligai rumah tangga yang harmonis, yang tentrem, ayem, kebak kabagian kaya ngapa coba? Kula niku mboten kakean ngomong kok, Mas. Saya itu tidak terlalu banyak mencintai wanita, tapi mencintai satu wanita berbagai cara. Eh, ya. Begitu ya, Mas. Yo. Ngapusi, ngapusi. Satu wanita ya, Mas. Iya. Iya. Ayo kene. Yo anu tak Nggih. Tak gendong leh. Tak gendong piye kowe ora ganggu. Aku iki karo Punjung pangapunten, Mas Minto. Ya. Dik, sampean ngerti to? Pripun, Mas? Nek ning ngarepe Mas Darmaji lak ana tanduran kates to kae. Nggih, Mas. Kates kae lho. Iya. Kae aja kates. disawang katese. Ning sawangan katesmu. Engko tak tonyo ndelosor lho iku kok iso. Aku ki ngomong karo iki ora ngomong karo Lah iya. Tapi kan katese Punjung jos. Eh jos yo nggone bojomu iki Wah, iki duduk kates. apa kuwi? Melon. Kowe ora sembrono. Pangapunten, Mas. Ngerti to nduk kae apa nduk? Kates, Mas. Kates. Nggih. Kates kae saka tembunge ka karo tes. Nggih. Kaki karepmu aja nganti mandek, tes ki tegese apa wae sing dilakoni kudu dites dhisik. Aja kemrungsung grusa-grusu keburu nafsu. Oh, layakno jenengan kok tukang ngetes to, Mas. Lah iya kuwi. Mula kabeh kudu dites dhisik. Dadi kowe kudu Ya, siap arep dites. Ngono. Dadi kuwi sik kates, Nduk. Kowe ngerti sebelahe kae ngarepe apa, Nduk? Jagung. Mas. Jagung. Jaganen atimu aja nganti bingung. Mula awake dhewe wong beblayan kaya Mas Heru karo Mbak Pina, kuwi dijaga atine aja nganti bingung, aja noleh nengen, aja noleh ngiwa, sawangen ning ngarep aja nyawang mburi. Kados panjenengan nggih. Kaya Mas. ngono diajeng. Ngono. Yen kowe Aja tak kasar-kasar yen to. kowe tak ibaratnya paralon, Nduk. Hah? Paralon. Dadi wetengmu gedhi tak cepaki sapi teng sing ombo. Ya toh, mesti elek kowe ora. Lah bojomu kok pokoke sapi tren. Eh, paralon kuwi saka arti paki paringono tresnamu lan tresnaku tetep nyawiji. Ra ki tegese ra ana wanita sing tak tresnani kejaba mung kowe. Lon ki lon lon. Kowe ben bengi mesti tak keloni. Lon ki alon-alon. Dadi aja kemrungsung tetep alon-alon membina rumah tangga ya, Nduk ya. Oh, ngono ya, Mas. Ya, wah gawedi. Demen aku. Mas, Demen pal aku ngono iki. Aku Pal aku. Demen pal aku. Lah mau lho tak rayu malah demen aku. Iki jane wong wedok wong manol iki kok mbok aku. Lah aku demen kok. Ya demen tapi aja nginang ngene kaya. Lah wong sing wedok agresif Karo ora bojone kan. Bojo ya. To Mas Minto. Jarene kan Nah. agresif. Bojo ya bojo tapi gerakmu ki aja kaya ngono iki kaya bar Piye? ngombe jamu galen ngosek kowe iki. Piye ngene? Nah ngono lho. Alah Mingkup. alah alah kon dadak kempit nyapa to jane kok. Nyapa? Lah piye? Nah, biasa ngono lho. Kowe ora iso mingkup wong pupune gegeden kok iso. Mbok kon mingkup. Ya Dik ya. Niki lho Mas Minto. Ah, ah. Bocah niku sing klasik niku nggih ngeten niki. Klasik niki. Klasik kaya motor eh. Loh, kepiye to sam wong ki luwih becik. Klasik bojomu lek bojoku ki herek. Kok erek kepiye to? Kenalpotnya kudu Hei, blong. bojoku ya halus badhe dahar napa Mas Joklitik. Menika sampun cemawis badhe ngersakaken siram monggo. Halus bojoku. Halus Penake ya, Mas. penake bojo ngeten iki lho Pak Minto. Heeh. Sing rodok kasar. Napa? Kowe golek halus lek pas mangan. Kon nyontoni, kon nyontoni iki kasare bojone coba. Loh, bojo kula iki kasar. Kowe lek mbok golek bojo halus nun sewu. Kowe lek pas ning Surabaya ning kota besar Nggih. nyabrang malah bahaya. Penak bojo sing kasar ngene iki. Piye? Loh, ayo Mas kalau dalane sepi kiwa tengen sepi, ayo kita nyabrang, ayo kita nyabrang. Ndi? Penak, bojo halus, ayo bahaya. Piye? Kaya ngopo? Hmm. Tengen lho, enek pickup. Aduh, lho mlaku klunu-klunu urung teko nggon tabrak pickup bongko kowe. Ya ta, nek ra seneng karo dulur ngeten Iya iki. lah. Lho nek sok nglairne Nyawa. halus bojoku timbang bojomu. Kaya apa? Lah iki iso nek umpama nuntun putune, ayo nduk istighfar, nduk nyebut asmaning Gusti. Kuwi lho, sirahe jabang bayi wis ketok tungul-tungul, nampil napas, ngunjal ambekan. Kuwi lho nduk halus alus, alus, alus metu punang jabang bayi gangsar. Gangsar. Ha iki lha nek bojomu kasar piye? Eh, ndang mekokok. Ngono piye kowe? Aku lho wis molo-molo kuwi lho. Ayo Mas, Bu golek pas kuwi Pak Minto. Jajal pas tanggamu kobongan. Piye? Lho, lha lek penak bojoku. Eh, kalau omahe Pak Minto kobongan, ayo kita golek banyu, ndang disiram, grujuk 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 ndang mampet. Kena bojomu lho. Piye, Mas? Lho. Apa kayak kedul kedul. Ora enak ya. Urung teko nggon omahe entek. Wis ra gagas. Mas pelokmu, Mas. Pelok, Mas. Pelok, Mas. Sekarang ini ya. Iya, Mas. Dalem. Ketika kamu memegang tanganku, apakah ada yang marah, Mas? Yen nesu kuwi sarana kanggo nduduhke rasa tresna. Mekaten. Iya, apa wae sing tak lakoni ora ana siku dendaning Jawata. Kabeh wis ditata. Kena Sekarang sudah enggak marah-marah ya, Mas? Ora ono. Mergo wis kena lantai kelapson. Wah, Ya ora kok iso. Coba-coba. Gegarane wong akrami romantis. Dudu bondo dudu rupa. Kowe ngerti iki sing ditabuh jenenge apa, Nduk? Gender, Mas. Gender ki tegen olehmu sesender marang kersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh, mekaten. Sandinge ki apa, Nduk? Slentem. Slentem. Slentem kuwi saka tembung kuwi yen dadi bojoku aja slenco ing tembung. Yen tresno ya tresno, yen ora ya ora. Kula tresno saestu. Saman roh sing gandul-gandul ke jenenge apa, Nduk? Gong. Ketoke kayak modelnya kayak modelmu cah ayo tadi. Alah, Gede. Ayo padha wae. gedeng. Gede tapi enek mentol cilik nang tengah. Amung ati pawi tane he. Wah, romantis. Kayak iso apa ora kasing sijih lor kae. Sakit Pak Minto. Aku rayunan, Mas. Sayang. Iya, sayang. Bibit, Iya. apa bedamu sampean karo salon ta? Enggak eruh, Mas. Apa, Mas? Kita enek bedane. Nyampur ra genset. Mengecewakan. Enggak kok mengecewakan. Kon dulang bit ben ketok sayang bit. Dagelane nek klambine kaya Dulangan, Bit, dulangan, Bit. ngono kuwi. Ngono. Sing didulangi apa serane apa-apa entek kabeh Pak Minto. Ya kuwi. Nah, Tak buktikan dulang ya, Mas, ya. lek memang sampean iki harmonis dalam keluarga. Aja kalah karo keluargane Joko Klitik. Nah, nggih Pak Minto. Tak dulang ya, Mas. Iya. Aku suwi enek lek 6 tahun rambut dulang, Nduk. Dek ngenali mbok dulang malah. Ndek cayu. Masuk mangan tenan iki. Alah, alah, alah. Apa kuwi ora gizi, ora vitamin blas. Lah wong kuwi. didulang turane wong. Didulang turane sinda-sinda. Didulang turane wong lek mu seneng. Duh, ya Allah. Ngono mbok pamerne. Nyepres, Mas. Nyepres. Aja mbok buak, biasane tisune kuwi mambu sithik ya dipangan lho. Ngono. Ya kowe Nyapa? lombok tok. Lah wong setiae ngono kuwi. Ngombe ya, Mas. Aja kaget. Ngombe ya, Mas. Mimi, ya. mimi. Mimi. Mas. Mimi, anu aja kuwi to, Pit. Nyapa Sing ndi? Lah langsung nang ngene kemasane kuwi. Mimi ya, Mas. Alon-alon ya, Mas. Lek Mimi ya, Mas ya. Nyapa to sing iki iki? Lah sing ndi? Kuwi lho. Engko sing kuwi engko. Mimi sik. Jan setia tenane bojone. Bojone setia Oh, tenan. setia. Setia. Bojone setia. Iki mimi plus masuk angin. Ya, Setia lho. Ayo. Nah Pit sik ngelak Pit. Sik ngelak. Tas sik ngelak. Sik ngelak. Ya sik tak bukane, Mas. Bojone setia. Nah. Aku ning ya sok ora ngono kuwi mbok cawiske ning mejane penak. Sekali-sekali rap karo dek pun kakang. Aku gak mangan ning raiku pedes. Jangkrik, jangkrik. Iki jane banyolan opo nek? Iki dulang yo lombok tok. Lah wong iki ngajak raiku ben wedangan. Kowe yo ngono mbok dulang mie paling pedes. Mbok Gak ngerti banyu. lah nek lomboke lho, Mas. Ora ngerti apa? Eh? Umus diomongi lombok tok mit, lombok tok mit ngono. Ayo ditutuke Mas Lutung. Suamiku. Luput. Sik sik sik. Suamiku sedang anu lho. Matengane kok moto barang Mas, Mas kok mesakne. Kowe bar mangan pedes ya kum iso mbok semprotke ning kancane iki lho. Oh, alah. Wis ora melu mangan mine. Eh, mine bojomu enak ra? Loh, Mine bojomu enak. karek telu. Rontok apa piye? Mas. Kok ero? Ora kok rontok ning dingengei. Luput pisan kena pisan. Suarane jan arum serak-serak klomoh. Yen gampang luwe gampang. Nah, rodok mepet dirangkul. Ndak cakep ngono. Jan kaya Mas Lutung Dalem Pak Minto. arep ngawinke kebo nyang endi? Niki bisa dikaleki kula suntik. Mas aku gendong, Mas. Eh? Gendong. Lah nek perkara kuwi aku engko sik. Nek kowe gandeng tak Oh. tak turuti rene. Oh. Kowe pengen gendong tak? Gendong. Gendong sisih ngarep apa mburi, kiwa apa tengen? Sisih ngarep madhep mburi. Eh? Ngarep madhep mburi. Marep. Madhep mburi. Lho lah kuwi lak ya terjadi 220 karo 110 no kuwi. Ayo konslet no. Sampeyan yo ngono. Iya. Bahaya. Nyapa? Kok akhirnya dipoto malah kaya kethek mangan kates. Ketae sampean ngono apa piye? Lah iya aku ketheke kowe kates. Eh, lah nek aku lho luput pisan Ayo, kena pisan. Diajeng pergiwa manut marang pun Kakang diajeng pergiwa. Nggih, Kang Mas. Yen menawa katresnanku mung kowe ra ana liya diajeng pergiwa, pergiwa. Aku nyuwun pangku. Apa kowe njaluk tak pangku? Kaya ngene, bukti katresnanku pergiwa. Ayo pergiwa, pergiwa. Sugriwa. Pergiwa, pergiwa. Pergiwa. Pergiwa lek cilik gedhi Sugriwa. Kowe kethek oh, Mas. Oh alah. Ayo jajali. Pergiwa. Kaya aku kok kene lho. Wah, iki jan Iki Sugriwa iki. luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang. Diajeng garwanipun Kakang diajeng. Kowe nyuwun apa bakal tak udaneni waton ora nyuwun mudune lintang rembulan ya diajeng. Kula nyuwun gendong, Kang. Kowe njaluk gendong meneh. Kowe njaluk gendong meneh tak tung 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 tung. Kowe njaluk tak gendong diajeng. Beluk, ayo tak gendong, tak indit, tak boyong ana ing kandewan diajeng. Wis, awas. Wis, Rame lek Pit. ngono. Ya. Sampak langsung dijak Jane lunga. melek tapi musuhe kethek niki napa saged? Pergiwa. Hei, suarane gedhi pergiwo. Garwanipun Kakang pergiwo. Pergiwa. Garwanipun Kakang pergiwa. Kowe nyuwun apa pergiwa ning aja nyuwun lintang mudhun lintang lan rembulan. Pergiwa garwanipun Lakang Pergiwa. Kakang. Kakang kok lakang. Aku muni apa? Lakang. Sapa sing ngomong muni Lakang? Jenengan lho. Kakang. Lah kok muni lakang lho. Awakmu ngono lho. Sampean mau lho. Aku muni apa? Lakang. Lah iya. Lah iya. Heeh. Kok lah iya. Heeh. Baleni. Pergiwa garwanipun Lakang Pergiwa. Garwanipun lakang pergiwa. Kakang. Lah yo kakang pertama aku sisi ning lakang lho. Kowe nyuwun apa berkiwa? Kula nyuwun dipondhong, Kang Mas. Lho, Kok lho iki kepiye? Tak udane nih udane udane ndasmu ya. Napa? Enggak kuat lho, Bos, Bos. Loh. Gatotkaca iki sekti mandraguna e kok iso. Tak semayani. Piye? Lah kok dipun semayani wong Ayo. Mas. Karo trisik sik. Sing wedok trisik. Awas. Diajeng pergiwo. Gage mapano diajeng ndak boyong, ndak penake. Sesandingan marang pun kakang jenenge Bos. Yo, pergiwo. Manut telatang turun turun dang. Awas. Yo. Ini pergiwo, ndak bopong pergiwo. Ayo pergiwo, manut toh mang. Ayo, ndak bopong. Hei, hei, hei. Wah, blesar. Oleh-oleh nek yak-yakan ya ngono kuwi lho. Lho, syukur. Lah bojone iki ning kene kok Bocah digendong nek bojone kancane. Gatotkaca rusa. Eh, tak contoni. Wah, ora. Pergiwo. Manut to marang pun kakang pergiwo. Bakal ndak kepenake uripmu eh. Mas, kowe ketiban melonku. Ngapunten ya, Mas. Ketiban melonku. Maaf ya, Mas. Maaf ndak sengaja loh, Mas. Aku tenanan. Kowe iki Mas. takon nggih wae. Piye piye? Lagi iki lho. Ngapa? Gatotkaca dimi lagi. Takon wae. Malah mbok junjung ra karo-karo. Begitu ceblok langsung. Lu. Oke, mapan ayo anak. Ya jenenge wong entuk-entuk iya ngono. Itu ya itu mosok Gatotkaca kena setanting lagi iki. Oh kudune mboponge ya ora ngono kuwi kok iso. Ayo terusno diajeng. Aku tak menggeh-menggeh. Wah, sapi deng sak perlu gedine. Wah, kowe kiwa to? Oh. Aku tengen pas padha tengahe. Pupune kok guling. Kuwi cara kapuk nu super. Ah, saiki nembang bareng, Mas. Lah niki dereng bar kok niki. Urung bar. Dereng sik ben dirampunge mengke bablaske elok barak lintang samara. Yen angel Mau. Maaf loh, Mas. Maaf, maaf, apa? Maafkan aku. Maaf, maaf. Aku iki Gatotkaca. Terus Alah padimu penak ayo anak. penak gundulmu iki. Mosok Gatotkaca mek kiwa tok. Yo, kurang Pit, kurang. Pit, Kurang. sing tengen wehno pisan. Hei, sing tengen iki sik segelan. Kuwi tulisane SNI. Angel langkung Tan kenoti numbas harto. Dawah napa Pak Minten nderek panjenengan? Manut larase pelok barang Ya. dadekke lintang asmara. Nah, Ya. Yuk. Yuk, kayak apa? Dados. Ya. Jan tenan. Marang siang yatulami. Tak cekel omongmu lho, Cuk. Ora kasih bleset. Bablaske tembang kelinci ucul, Mas. Nggih, Mas Tito. Wong ayu Risa Sukinarya Tangga Ning batinku. Yo, kayak apa? Tembang kelinci ucul. Kayu sejarah ora bakal sena. Yo. Ora bisa dipisah. Yo. Yen wis tresno ora bisa dipisah. Tansah dielingke wis wajine padha nindakake aja wis ayahe sampeyan tetapi wajib dawuhe Pangeran salat ate candake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaninah luwih sempurna yen berjamaah. Subuh luhur lan asar. Langsung bablas jaipongan, Mas Agus. Dinyatake tindak mungkar. Lan nisa sangkepe. Prayoga iki tebet salat sunahe. Jasad iku perintah agama. Ngelingono ning donya sedela saben Tawakal pasang kuasa. Yen kepengin besok munggah swarga. Malah kekek Ya Mas. Mas. Gak tau mulai nyanyi. Ya ya. Ya Andeng-andeng ya, Mas. Yuk yuk. Hati pandeng modern. Dari mana yo, Mas? Datangnya lintang dari sawah turun ke kali. Dari mana yo, Mas? Datangnya cinta dari mata turun ke hati. Tuku boto terus tuku setrika, dalang ki minta kondang kaloka hari ini, terus tuku panggung pancen bahani itu sinden jambaanmu. Ya, Mas. Sampun rampung. Mas Ridik, Oh, Kamu tembang menika katur penggemar berat Sekar Gadung, Cik, cik, cik. baik yang langsung ataupun yang dari jarak jauh. Betul. Menika wonten Bapak Samidi ingkang wonten Kawedusan Ploso Klaten Kru 35. Pak Sawiji nggih biasane rawuh nggih. Kalian Bapak Suryono Pati Jawa Tengah. Siap. Ugi Mas Juwadi Timbul ingkang wonten Rembang. Bapak Sumeh ingkang wonten Ngepoh Tanggung Gunung, Mas Isam Wagir Ponorogo. Ugi Mbah Lengger mboten nate ketinggalan. Mas Suratno Solo, Mas Suratno Noglok niki nggih ben dalu mirsani. Dan juga diinformasikan, Mas Minto, masyarakat Tulungagung jangan sampai ketinggalan. Ya. Tanggal 20 November nanti akan digelar wayang kulit spektakuler wonten Pendopo Agung Tulungagung dengan tiga dalang ternama dari Tulungagung. Satu menika Mas Minto Darsono, kedua Mas Eko Prisdianto, yang ketiga Mas Sun Gondrong saking Miri Gambar. Langsung tiga layar. Tiga layar, tiga dengan dalang. Bintang tamu wonten Mas Klitik Kluthuk, wonten Mas Percil, CS, wonten Kalian Niken benjing dalu, Mas. Salindri, Niken Salindri. Wah, Niken Salindri. Tanggal 20 November di Pendopo Agung Tulungagung. Nggih, kolaborasi. Ya. Kalian benjing dalu tanggal 7 menika hari wayang sedunia. Ada anak-anak Paku Datu, Paguyuban Dalang Anom Tulungagung, pentas di lapangan Tenggur depan Balai Desa. Mereka ada dalang 20 dan pesinden 10. Adapun bintang tamu Mas Dujo, Mas Jo Klidik. Nah, iki awit saking kula panjenengan peduli dengan hari wayang sedunia, benjing derek berpartisipasi nyengkuyung datang Dalang Anom Tulungagung. Pancen berpartisipasi. Berpartisipasi nggih. Sakniki awake dhewe niku kadang sok kesel, Mas. Ngomong kadang ki sok blesek. Iya. Tesih wonten Mas Didik, menika saking Pak Cak Parnopati, Mas Alex Sumberagung, Pak Muidi, Pagu Pare Kediri, Bunda Depok ugi Bu Pakis Rejo. Wah, rawuh niki. Bu Pakis Rejo, Bu Lurah. Rawuh. Rawuh nggih. Ugi Mas Ferry saking Kediri. Dudomu Wonogiri Bapak Kajadi ingkang wonten Pakisrejo. Pakisrejo niku leh seneng wayang kulit lakon hebat. Nganti senenge karo wayang. Pasuruan melu. Ning ngene Mojokerto ya teko, Surabaya ning ya teko. Saking tresnane Bu Lurah Pakisrejo iki karo wayang lho. Nganti rabi dalang. Ora rabi dalang kok sapa meneh. Lan anu Pak Minto niki salam kula kanggo dulur kula sing Norwegia tapi cinta terhadap budaya. Iki ana Mr. Rune karo Yaladin. Yaladin dasmu. Mr. Yarle. Yarle Waton. Boten. Yarle karo Rune karo Miss Jamie, Miss Jamie. Niku wong ing mriko. Norwegia, tapi Norwegia. Seneng ningali jenengan, Pak Minto. Jane ajeng nggih. Ditanggap teng Norwegia ning gandeng jenengan kalih sindene ra iso basa Norwegia ra sida. Ah, nggih. Kali tanggal 8 jeng ben wonten tetep hari jadi Kabupaten Tulungagung pentas di Bandung pasar. Bandung. Bintangipun? Kula kalih Mas. Wah, nggih. Masa pegawai dhewe? Ora ngaos, ora. Aduh. Niku sarengan Gondo Suli nggih wayang kulit Mas Cahyo Kuntadi panjenengan lenggah wonten Bandung campur. Nggih. Ngaten. Bintang tamu Bandung Cak Cemple kalian Mbak Lucy Brahman. Alhamdulillah, nggih. Ya, dilajengake tembangnya. Siap, Bos, siap. Nggih. Kula nyuwun gongan panjenengan. Lagu sing meriah tur pesindene mensupport sebagai penari latar. Siap. Coba. Anu Pak, ngeten niki lak kula kado untuk Pak Darmaji. Ya. Sinden panjenengan ingkang nembang, Mas Jo ingkang nyepeng drum, lajeng saya pinjam wonten gitar. Oke. Nah, pesindenipun Ya, pesindennya- ingkang nembang loro apa telu? 5. Oh, 5. Nggih no. Ya, Oh, coba kaya ngapa? Di kolaborasi Kolaborasi. antaripun Sekar Gadung kalian Dujo. Jadi Kaya ngapa? semuanya tampil Pak. Ya. Kula tampil, sinden tampil, musisi tampil, semua sinergi. Ya. Oke. Tur mayang ning mae dhewe arep cerita apa nguyahi segara. Sing penting seneng-seneng. Nggih, saestu, Pak. Ya. Iki mungkin nganti jam 1:30. Ngoten. Anu Mas Luduk siap-siap standby dulu. Ini aku tak ngambil kanca-kanca. Yo, pesindene papat ngadeg, tembangnya apa, Mas? Tembangipun damel Selendang Biru, Pak. Wah, selendang biru. Selendang biru. Nah itu. Tak kaget aku, tak pikir kok kedap tresma aku nyawang selendang biru. Tak pikir nek kuwi. Ya, Dok, ngadeg kok. Kene, Pak. Presiden papat. Sing pundi? Ya, coba kaya apa? Pangapunten niki lak nggone dhewe dadi ya wis digawe Ah, penak. digawe Sing santai. energik lho, Dok, energik lho. Iki masalahe sing ngiringi ya Mas Litik, Mas Lutung kok dikira ora Dikira mendukung. sabotase. Nah, ngono. Coba Dek, Kotmu Mas, karo Benoto Mas, kotmu Mas. Ayo. Dek nih ya. Ki katur Mas Joko Wibowo ingkang nusul wonten lokasi, Mas. Siap. Ya. Yalah, wis sing nang ngendi-ngendi iki pokoke bek kene iki. Iki pun aman iki, jos. Iki lho Mas El. Coba drummu dulu Mas. Wah. Alo to, Bos. Ngarep nek kanca-kanca kok iso Iki saking iki apa jenenge kaya ngeten apa Mas Lidik niki? nu kepik. Hah? Anak walang, Pak, walang. Kepek iki rada gedhi lek cilik udah kepek iki. Walang, Pak, itu walang. Ayo. Walang iki. Nggih. Walang, Iki walang. tondo, iki lek 2026 iki larise kaya ngene iki engko. Amin. Amin. Mas Teh laris ki ning kono kepik tok. Ayo, kaya apa? Selendang biru dados. Kowe njaluk lebih bareng rasa tresnaku. Amin. Terima kasih luar biasa Sekar Gadung kolaborasi dengan Duwojo. Yuk, kaya apa? Tembang ingkang pundutan dereng diaturke Mas menika saking kadang penggemar Sekar Gadung kalenggah wonten ing Sumberagung. Mliginipun warga masyarakat Sumberagung kang mengku gati Bapak Darmaji. Ya. Mbak Sulis katuran jumeneng kaya apa? Ngadeka wong ayu. Yuk langsung spot Mas. Spot gending. Tur. Niki ana pundutan tembang lawas Anoman Obong dipun suwun kanthi mawa jangkep sak bawanipun. Nah, kaya ngapa? Kula piyambakan niki, Pak. Kancane sapa siji mang sapa Mbak Sulis sing diaturi jumeneng. Mbak Punjung. Ya. Wah, jan tenan. Ha karo Mbak Ani, coba. Nih. Nduk, ngadeg nduk. Ayo, Sulis. Dalem, Mas. Mas. Asik. Ceritane wayang Jawi, Ceritane wayang Jawi. Bani. Ketoke karo dipalarne tipis-tipis kok enak ketoke. Rahwana Raja arane Ani gawe gawe geger nyolong sinta. Anoman Jancut tumandang Ngalang kowe dadi awu kobong gedhe jroning braja. Singa Sekar Gadung Indonesia. Sekar Gadung. Ayo Dek Mujur, Dek Mas Wis, jadi ya. Ayo. Tiara, tiara. Masa muka nangis gereng-gereng. Iya wae, iya, iya, iya wae. Iya wae, iya, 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 iya wae. Iya wae, iya, iya, iya wae. Iya wae, iya, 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 iya wae. Terima kasih. Matur sembah nuwun, Mas Klitik, Mas Kutuk. Yun nggih, Ah, Mas niki Wito. mangke wonten tembang setunggal nandur ngunduh saderengipun menawi kepareng badhe pamit ingkang mangku gati Nggih. wekdal kula aturaken. Sembah nuwun, sembah nuwun. Mboten kathah anggenipun kula aturaken kagem panjenenganipun Bapak Darmaji Sarimpit Ibu lan rumambah keng putra Mas Heru kalian Mbak Akvina ing samangke anggenipun jurung dedonga mugi-mugia panjenenganipun kekalih Mas Heru kalian Mbak Vina pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Insyaallah enggal-enggal pikantuk momongan soleh lan solehah. Amin. Insyaallah beliau Bapak Darmaji, Bu Suliani ing samangke anggen kula wentah keng putra dadosa piyayi sepuh ingkang saged satuhu ngreksa keluarga ingkang sedaya pinampi barokah. Amin. Amin, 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 amin. Nggih. Sembah nuwun, Pak Minto. Nggih. Beliau teng Kalpatan nyuwun gong samudra pangasta. Sego kupat, sego liwet, Betul kalimat liwat, andum andum slamet. Siap, siap, Ah, Yo Le karo ngadeka perange candhaken tembange nandur ngunduh. Yuk langsung dados.